Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu saderengipun minangka sesulih saking Bapak Indro sawarga ngaturaken sugeng rawuh lan matur sembah nuwun sanget krawuh njenengan sedaya ugi sedaya klepatan ing babagan menapa kemawon Bapak Indro sawarga nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dhumateng para bapak para rawuh sedaya nggih. Nggih pramila panjenengan sedaya dipun aturi rawuh dhateng panggenan niki isa perlu dipun suwun tambahing dongake pangestu njenengan sedaya ingkang wilujeng tumrap Bapak Indro sawarga ugi ngriki kula namung sakdermi hangekroraken hangujupaken ingkang dados hajatnyatipun ya anggenipun hangrakit hangedalaken asahan sekul suci Lamsari rejeki peparing saking pangeran menika ten sanes sedaya menika namung angge sedekah krana Allah ganjaran manfaatipun anggenipun ngedalaken sedekah pisan kahidiaken dumateng junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabatipun sak garwa putra lumerep lumeber dumateng para nabi para wali para syuhada para auliya para sholihin sedaya kahidiahe ing panyuwunipun mugi kemawon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam taminipun tansah paringa syafaat lan hanya pangati dumateng Bapak Indro sawarga anggenipun sami-sami nindakaken jejibahanipun tumrap ing gesang ingkang sae utaminipun anggenipun gadhe hajat wonten ing saat dinten dalu menika nggih kanthi pikantuk sapangat saking Rasulullah mugi-mugi mawon maksud tujuan hajatipun Bapak Indro sawarga menika mugi hanya ridho Allah mugi dipun makbulaken mugi dipun ijabahi kalian Allah taala sehingga tundhonipun akhiripun mugi-mugi kemawon Allah taala tansah limpahaken rahmah taufik hidayahipun tansah paring bimbingan tuntunan ingkang sae ingkang leres dumateng Bapak Indro sawarga paring berkah kegiatan kesehatan kesarasan katentreman kawilujengan dumateng Bapak Indro sawarga wilujeng anggenipun sami-sami gesang wonten alam donya anggenipun kegriyan anggenipun nyambut damel rinten dalu wilujeng anggenipun momong mengku keluarganipun wilujeng srintene dalune sak lami-laminipun sampun wonten alangan tunggal menapa ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak para sederek ingkang sami katuran rawuh pinaraan iki sedaya lan kita hormat dungi dumateng ingkang tikal bakal ingkang bakali banjar pekalisanipun ingkang dipun panggeni Bapak Indro sawarga ugi kita hormatan dumateng ingkang tikal bakali dusunipun Bapak Indro kita hormatan metri ngawerwi dumateng Syekh Subakir ingkang paring tumbal wonten ing tanah Jawi mila sedaya dipun caos hormatan dipun kawuri dipun mulyakaken nggih panyuwunipun mugi-mugi tansah paring tambahing iti pangestu dumateng Bapak Indro sehingga Bapak Indro anggenipun gesang bebrayan kekeluargaan manggen wonten ing lingkupipun piyambak menika mugi-mugi tansah pinaringan aman ayem tentrem guyub rukun kuat slamet seger waras pinaringan gampil gangsal lancar anggenipun sanyambut damel kanthi pinaringan rahayu winjeng nggih wilujeng sak saba puruke sak tangi kileme sak gunem cature sak polah tingkahe sak mobah musike sak rojatipun wilujeng sak ngandhap terus sak panginggilipun sampun wonten alangan tunggal menapa ugi nyuwun tambahing donga iki pangestu saking para bapak para sederek ingkang sami katuran rawuh pinaraan niki sedaya ingkang saturan sejo niat hajatipun Bapak Indro sawarga wonten ing saat dinten dalu menika gadhe hajat niat ngintun sedekah dumateng sedaya para leluhuripun Bapak Indro kaliyan maka leluhur saking daler saking istri daler estri leluhur ingkang tebih ingkang kelak ingkang krimatan ingkang boten krimatan sepuh anem alit sedaya kakintuni ganjaranipun anggenipun ngedalaken sedekah dipun sedekahi pangajap panjun mugi-mugi sedaya para leluhuripun anggenipun sami-sami wangsul dumateng jaman rahmatullah mugi sedaya tansah pikantuk maghfirah saking Allah taala sehingga anggenipun sami-sami mapan wonten ing alam barzakh wonten ing alam kubur mugi sedaya tansah pinaringan padang jembar sareanipun mugi dipun ngapunten sedaya dosa kelepatanipun mugi katrima katampi sedaya ngamal kesanenipun pinaringan papan ingkang sak leres-leresipun ingkang dipun ridhoi dening Allah taala mugi pinaringan kanikmatan wonten ing alam kubur ila yaumil kiamah nggih sak wangsulipun Bapak Indro sawarga anggenipun hambudidaya ndongaaken dumateng sedaya pepunden ndongaaken dumateng sedaya leluhur mugi katrima katampi kathah kathah sebagai keluarga ingkang saleh lan salehah wonten ngarsa dalam Allah taala akhiripun mugi-mugi kemawon Allah taala tansah limpahaken rahmah taufik hidayahipun tansah paring berkah kegiatan kesehatan kesarasan katentreman kerukunan keamanan kawilujengan wilujeng Pak Indro sawarga anggenipun gesang wonten alam donya anggenipun kegriyan anggenipun nyambut damel rinten dalu wilujeng anggenipun momong mengku
keluarganipun wilujeng asring-asring dalune sak lami-laminipun sampun wonten alangan tunggal menapa ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak para sederek ingkang sami katuran rawuh kinaraan niki sedaya ingkang sampun kaos hormat Bulih Menteri milujengi dumateng bumi suci ingkang kangge hanyarekaken jisimipun sedaya leluhuripun Pak Indra Sedyan leluhur sanjang jaler sanjang estri leluhur ingkang tebih ingkang kelak ingkang krimatan ingkang boten krimatan sepuh anem magarib kula dipun jenengi panjenenganipun mugi-mugi sedaya para leluhuripun anggenipun sami-sami wangsul dumateng jaman rahmatullah mugi ya sedaya tansah pikantuk maghfirah saking Allah taala anggenipun sami-sami mapan wonten ing alam barzakh wonten ing alam kubur mugi sedaya tansah pinaringan padang jembar saryanipun mugi dipun ngapunten sedaya dosa klepatanipun katrimah katampi sedaya ngamal kesanipun sami-sami pinaringan papan ingkang sakleres-leresipun ingkang dipun ridhoi dening Allah taala pinaringan kanikmatan wonten ing alam kubur ila yaumil kiamah sak wangsulipun mugi-mugi kemawon Allah taala tansah paring berkah kegiatan kesehatan kesarasan katentreman kawilujengan dumateng Bapak Indra sawarga wilujeng anggenipun agesang wonten ing alam donya anggenipun kedirian anggenipun nyambut damel rinten dalu wilujeng anggenipun momong mengku keluarganipun wilujeng asring-asring dalu sak terusipun sampun wonten alangan menapa ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak, para sederek ingkang sami katuran rawuh pinaraan niki sedaya ingkang sakaturan anggenipun pasang rakit asan apem minangka sarana pralambang Bapak Indra sawarga anggenipun hangintun donga ndongaaken dumateng sedaya leluhuripun Bapak Indra saking keluarga, leluhur saenjang jaler saenjang estri, leluhur ingkang tebih ingkang kelak ingkang klimatan ingkang boten klimatan sepuh anem ageng alit sedaya kakintun donga dipun donga pangajap panjun mugi-mugi sedaya para leluhuripun anggenipun sami-sami wangsul dumateng jaman rahmatullah mugi sedaya tansah pikantuk maghfirah saking Allah taala anggenipun sami-sami mapan wonten ing alam barzakh wonten ing alam kubur mugi sedaya tansah pinaringan padang jembar saryanipun mugi dipun ngapunten sedaya dosa kalepatanipun mugi katrimah katampi sedaya ngamal saenipun sami-sami pinaringan papan ingkang sakleres-leresipun ingkang dipun ridhoi dening Allah taala mugi sedaya pinaringan kanikmatan wonten ing alam kubur ila yaumil kiamah nggih sak mangsulipun Bapak Indra sawarga anggenipun hambudidaya dongaaken dumateng pepunden dongaaken dumateng sedaya leluhur mugi katrimah katampi kacaketot sebagai keluarga ingkang saleh lan salehah wonten ngarsa dalem Allah taala akhiripun mugi-mugi kemawon Allah taala tansah limpahaken rahmah taufik hidayahipun tansah paring berkah kegiatan kesehatan sarasan katentreman kerukunan keamanan kawilujengan wilujeng Pak Indra anggenipun hagesang wonten alam donya anggenipun kedirian anggenipun nyambut damel rinten dalu wilujeng anggenipun momong mengku keluarganipun anggen wilujeng asring-asring dalune sak lami-laminipun sampun wonten alangan tunggal menapa ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak para sederek ingkang sami katuran rawuh pinaraan iki sedaya denten ingkang sakaturan anggenipun pasang rakit pisang setangkep ngaten menika anggenipun Menteri ngawuri dumateng malaikatipun Allah ingkang kautus mbahagiaken rejeki dumateng Bapak Indra sawarga mila dipun kawruhi panjenenganipun mugi-mugi Bapak Indra sawarga tansah pikantuk pinaringan rezeki ingkang kathah halal tur barokah saged kangge ibadah dumateng Allah taala mahanani katentreman kawilujenganipun Bapak Indra anggenipun gesang bebrayan kekeluargaan pinaringan aman ayem tentrem rahayu wilujeng anggen wilujeng srinten dalune sak lami-laminipun sampun wonten alangan tunggal menapa ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak para sederek ingkang sami katuran rawuh pinaraan niki sedaya ingkang katuran anggenipun pasang rakit sekul golong kangge menteri dumateng Bapak Indra mugi-mugi tansah pikantuk hidayah taufik Allah taala saged golong gilik nunggil lair lan batosipun anggenipun ngaye pakaryan nindakaken dedibanipun tumraping gesang anggen pinaringono rahayu wilujeng wilujeng sak sapa puruke sak tangi tileme sak gunung cature sak polah tingkae sak mubah musi sak rojadinipun wilujeng sak ngandhap tur sak panginggilipun sampun wonten alangan tunggal menapa ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak para sederek ingkang sami katuran rawuh pinaraan iki sedaya nggih kula kinten mekaten temanten ingkang saged laparaken menggah maksud tujuan hajatipun Bapak Indra sawarga nggih klenta-klentu ning ngatur kula nyuwun pangapunten wonten kekiranganipun anggen kula ngekraraken Allah taala piyambak ingkang tansah paring jangkep lan njangkepi sedaya menika namung kangge sarana Bapak Indra sawarga anggenipun nyuwun maring Allah mugi-mugi maksud tujuan hajatipun Bapak Indra sawarga wonten ing
menika mugi dipun ijabahi kalian Allah taala. Anjenipun ngedalaken sedekah mugi katrima katampi wonten ngarsa dhateng Allah taala, mugi dipun tebihaken saing samudayaning balak kantuna rahayu wilujengipun Bapak Ibu sawarga, wilujeng anggenipun agesang wonten ing alam donya, anggenipun gegriyan, anggenipun nyambut damel rinten dalu, wilujeng anggenipun momong mengkulakanipun, wilujeng srinten dalu saterusipun sampun wonten alangan tunggal menapa, ugi nyuwun tambahing donga iti pangestu saking para bapak, para sedherek ingkang sami katuran rawuh pinaraan iki sedaya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.